Nostalgia banget. Mangan sate ucek kayak ngene iki. Kelingan zaman cilik kan. Assalamualaikum dulurku kabeh. Saiki aku ana ning ngarepe SMP Negeri 1 Tayu. Wingi ana sing komen nek nguri SMP iku ana bakul sate ojek sing jerene rame nek anggere sore ngasih bengi. Lah iki mumpung sore-sore aku kok pengen mangan sate ojek, aku tak rono wae. Ayo rono ya, langsung ya. Iki mlebune ning mrene SMP 1 Tayu mengguri wae mbok kene. Siap. Yuk. Nah, ini terus wae. Cocok suasanane karo ndeloki pemandangan sawah-sawah ya kan. Bakal pentule kok ana ning kono kok. Atau pentol ya. Oh eh. Iki lur rame tenan. Sate ojek. Iki kalau masuk ke YouTube pak nggih. Iki penerus pak. Nggih. Oh, lagi ngerti dari biasanya kan ibu karo bapak ya. Nggih. Wis pinten Mas? Kula gangsal ewu mawon. Nggih. Saben dinten teng mriki, Bu? Nggih. Jam pinten mulai teng mriki? Setengah gansal. Setengah gansal sonten ngantos dalu nggih. Nggih. Sate ojek. Pun dangu nek teng mriki perempatan Jepat Lor niku. Ampun 3 tahun. 3 tahun? 3 tahun, Pak. Harus sekawan tahun 4 tahun, Mas. Ampun sekawan tahun ya. Iki gitarnya saos, Mas. Nggih. Campur, Pak. Siam. Oh, nek siam kumpul libur, Mas. Tambah kaleunan kalih, Pak. Nggih. Podangu Mas napa lebih? Nggih. Sekitar kalih minggu. Ajeng kudu ngono, Mas. Ya, penerus. Lah pripun ya langganane kathah? Terasa. Mas, terus sekolah. Sesen. Sesen. Oh, sesen. Mentalnya siap. Santai, Mas. Sing kakake ning kakake nang biro to. Kakake ning biro to? Nggih. Mantap temen. Daleme pundi to, Mas? Dororjo. Dororjo nggih. Tanggane Bang Pentol niku. Bang Pentol wingi nggih pon kula. Mas. Mas niku sing pelang niku. Nggih. Mas sinten? Mas Ngarpani nggih. Niku ler iki, Mas. Tak pikir masjid. Oh, nggih. Ngarpani bisa ngalor. Ora pendal kok. Pendal anu iki ya siap unyil. Sate ojek, sate unyil, Pak. Tambah 3.000-an sunggal. Nggih. Kita tengok
kula masuke YouTube mangke. Ini nonton. Yang kan kula mriki nonton. Saya nonton. Ya terus tekan-tekan dindi. Pokoknya jam setengah gangsal gitu yang beri ngantos yeah. Paling dalu jam pinten? Jam 8 malam gitu. Ngantos sak kelas ini. Sak kelas ini. Iya, iya. Sekitar setengah songo. Setengah gitu, bon-bon lelas gitu. Sampun pas nggih. Mun kula ta. Matur suwun, mugi-mugi berkah nggih. Kula masukke YouTube. Bareng-bareng, Mak. Monggo, Mas, Bu. Oke, iki sate OJK. Ayo. Dipangan, Lur. Yuk. Langsung ae, bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Yahut lur. Yahut lur rasanya. Nostalgia banget. Mangan sate OJK kayak ngene iki. Kelingan zaman cilik kan. Ono gaji lur. Gedhe winu. Apa ya? Kok daging gak gajen lu? Halo guys. Halo. Segede. Segede ya. Enak banget yang gede. Yang gede kok pirang-pirang ya. Wah enak lur. Sausnya lah sip, mantep. Yahut pokoknya. Wajib dicoba. Runway sore jam 4:30 wis ana ning perapatan di Patlor sing guri SMP kuwi. Banget yang gede. Alhamdulillah. Terus ada ceplasan lombok-lombok ya. Enggak.
Ono gaji minum. Enggak ada cek. Dek. Alhamdulillah iki mau wis rampung mangan sate OJK. Matur suwun lur, wis nyaranke ning kono ternyata emang enak, regane murah entuk akeh. Masuk mangan untuk akeh ngono. Gedhe-gedhe ini lho pirang-pirang. Sine daging. Enak banget. Yahut. Nek kowe duwe nggon sing apik, sing kepenak apa panganan sing unik-unik, sing tradisional, tulung tulisen ning kolom komentar mengko tak wacane. Nek perlu karo kowe ya lur, nggo mangan bareng. Oke. Muga-muga video iki ana manfaate lan iso maringi informasi sing menarik kanggo kowe ya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.